Iya. Yo ngadeg. Ngadeg kok. Kowe kuwi lho malah sapa. Padahal nek wis ngakon ngene iki ora ngakon sapa-sapa aku. Iya. Iya. Lah iya krekot. Sakrene wae. Iya. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng enjang Masda. Nggih, wilujeng enjang juga. Dalu kok ya. Oh iya. Esuk iki. Oh iya enjang ding. Ora ngerti wayah. Soalnya aku kan nganu. Apa? Wis ketemu lho. Oh. Ya alhamdulillah waras to. Maksudnya ki aku ki urung rampung sing ngomong kok. Wong ketemu kunciku ki lak ilang to, kayak wis ketemu ngono lho maksudku ki. Layak mau kuncine anyir. Anyir mah. Kuncine lho ya. Kunci hati apa kunci motor? Kunci omah. Oh. Kan kulina mbobol bang to. Ya metu cendela wae. Nah iya, aku ndek iki metu cendela urung ketemu ki ya. Mulane dadi meriang ngene iki ya ora ketemu kuwi mau. Ora nek kowe iki. Meriang iki merga usum. Oh, usum. Aku krekes-krekes arep watuk wingi wis pancing entak. Nek kangen ngomong kangen. Aku nyanyi kok. Oh lah iya. Aku kan nyanyi. Lah iya aku ya ora GR, aku ya ora GR. Iya. Lah iya. Plengeh ora kleceng. Lah iya. Seusia. Lah iya. Kau alap yune gauta. Lah iya. Heeh. Iki kon ngopo kowe? Lah aku manut kan ngapa-ngapa. Kaya kon bali saiki ya manut. Aja. Lah piye ta? Ha teneh kanca-kanca do anyep. Aku nek sing genter jekut ora sebane. Giliran bawa dandang gula ditindang no. Awas mumet ku kan. Lah iya. Heeh, boyoke wis mari. Ya. Duit, Pak. Ndak kon gelut ki kepiye ta? Duet ora duel. Oh iya. Nek duet sing anu Petro. Iya. Wiwitane nyapa ta iki? Mbah kowe iki aku ya ora roh. Angger aku ngedeke kok do bengok-bengok. Anggepe apa? Wong aku kuwi ngrumangsani aku ki sapa? Baper. Iya, Pak Roni, ada Pak Suhu ternyata. Lah iya, aku tunggake Mas Roni melang-melang. Semelang dibandem dada. Roni ki ron. Lah apa kowe? Daun. Ndak. Apa-apa? Daun. Godhong. Ya ora sing tak. Padahal sing iso getak men kono. Ki ijo. Godhong ijo ta artine. Lah ning kok wite ireng. Pak. Waniku ngarapi kur ning kene ya, Pak. Aku mayang tunggake kono melang-melang saiki. Oh, ngarape muridé nak bandem jadah kok mburi ora. Aku waniku ngarapi ya kur ning kene nek ngomong ora wani aku. Ora diwarai aku. Makane meguru ning ki Mas Kusmen kowe. Omong wae kepengin kowe. Iya. Yo lanjutke. Hang diri sang peki. Cakepane iki priya bagus, mosok yo sing nyanu yo lenang. Ya wong wedok kaya. Aku engko tak terus nono lah. Tegese iki ngentekke ngono lho. Ya. Priya
Aku ya manut kono. Nek kono ora gelem tak teruske ya. Ya duit, ayo duit. Enek cagak ki lho, Pak. Ya piye to? Jale cagak kuwi rangkulen. Jale rangkulen cagake. Cagake rangkulen sik to. Gah, lah nyapa ya? Ora pisan wae rangkulen. Nyapa? Ora tak kon rangkul sik to. Weh, wong edanku pinter jebule. Waduh, aku saiki digarapi. Aku ndhisik. Iya. Ora ketok, Bapak ora ketok. Yo. Sapa iki? Jenengan. Oh. Sowan menyang kota gedhe. Wis ora usah oke-oke. Dek ora serius iki beleni sing apik, sing apik. Sing apik. Apik yo nyeket, apik bane ora gampang suwek. Ya. Kon baleni iki lho truk sing tenanan to. Lah iya. Sowan menyang kota gedhe. Jane iki ning opo to ya? Kok sing santai sing suwalo. Aku kendhise iki ora iso santai, aku meli nek aku. Oh, pantesan kok nyuwera. Nyuwera. Ya. Lagi iki panggung menengsek. Lah iya. Bendara terus kayung yon. Oh. Seneng aku, seneng. Ndak wedi aku. Telek. Weh. Opo ya malah. Selendang kuning kang saking bukit. Wis kowe rasah ngrungokke omongane Lesmana Mandraku marang. Buntuti kuping kok aku. Piye? Apa? Aku. Kowe nerada kowe. Wingi mulai saka Suradadi kan joget ki semono ora sebaine. Karo tak kendangi tak entun. Gegriol iya. Ya. Hari ini hari seneng. Seneng merga. Aku mewakili Mas Kim kok. Aku mewakili Mas Kim. Hari ini hari seneng jare. Seneng apa? Oh. Cat piye mau, Mas? Loh, piye to ki? Ora piye to? Ora acan ora enek nyatane nek omongane Lesmana wis ora usah di. Tak ndelok bedan aku. Ki ora. Swara kurang permana ing wasesa ngungrung. Wah, dianono bedan apike kaya ngene. Kurang seru, Mas Da. Kurang seru. Sesuk ya sesuk. Gek sehat, gek sesuk gek melu kowe. Ndongake wong gek sehat ki apa salahe? Lah ya bener to, Pak. Gumon aku. Ngomong ngono wis bengok. Apa benerku? Ya. Sing ngombe obat ki aku. Yang ya lara bajak kok ngono. Ya lara bajak kok madrak ora. Kowe iki nganu aku ngono lho. Wong kowe iki ya lara boyok ngono lho kowe iki. Ya kuwi mau Pak nek kangen ngomong. Ya kowe mau Pak nek nyanyi maksudnya. Nek nyanyi maksudnya ngono lho Pak ya. Dura. Ngungrung marang bendara Sang Dyah
pijer ngincangake alis warek terus tresno sesideman nang kaos. Iki saweran yo ya. Makasih Mas Dan. Ora maksudnya iki apa piantun nyawer. Nggih, sinten? Dibuka diwaca. Nggih. Omong sapa lewat dilewatke kono tapi saka kanca-kanca lho. Oh. Kuwi kabeh. Aku mah duwite mah. Gelem. Ya anu, heeh. Iki karo promosi terus. Lah iya. Iki kanca-kancaku ki apa jenenge kepiye ya? Lambuh. Nek agek mayangane iki nggih nggawa kaos ngono kuwi, kaos Mazda. Jadi kaosnya dibuka. Diwaca sih kata-katane. Assalamualaikum, sugeng dalu Mas Dayusuf. Waalaikumsalam. Saking Mas Eko Begok. Apa iki? Eko sapa? Begok. Eko jegok. Begok. Eko jegok. Iya, manut. Nyuwun lagu mung seliramu ingkang nyanyi Diajeng Anggi. Saweran kaos Mas Dayusuf kagem Mbak Anggi. Cie, ternyata selama ini Eko tak terduga. Ternyata selama ini Mas Eko nanggap aku ya. Alhamdulillah ora kurang aku sik digarapi ya Allah. Alhamdulillah. Engko enek wayahe dhewe kowe. Ya, enak-enak kowe loro. Kinten salam kagem Masda. Apa iki? Lah. Mbah. Mas Dalang Mega Anggi Niken Asia. Ya. Oh iya. Asia Tenggara. Asia kok iki. Iki kaos dibuka dipromosekake. Sing napa sing diarep tuku nang kene iki kiwa kotak iki. Wingi alhamdulillah ning Suradadi entek ludus keles. Oh iya alhamdulillah. Heeh. Bayar kabeh kok masa utang. Iya. Utang. Gambarmu nang kene ta, Mas? Gambarku. Iya. Heeh. Iki sing nganggo lanang apa wedok? Wis manut tak geleme. Heeh. Mbok yo sing nganggo lanang tok wae nek ana. Hah? Sik nganggo lanang tok. Lah lanang wedok iso kok. Aja. Lanang tok wae. Ora apa-apa sak geleme. Lah iki nek gambarmu Ya engko tak hapuse. Amen gambar e kok. Heeh. Yo. Regane kuwi pinten Mas ya? sing dawa 80. Oh iya, sing ndek? Sing cendhek 250. Aku ndek 300 kok. Sing ndek 300. Sing cendhek ki sing cendhek 70. Oh iya ngono. Ngono lho. Wis genah. Wis genah kok. Kuwi ori ora ori ding kuwi kain kuwi. Nek ori ketolangan. Lah iya iki maksude ori iki ori produke iki. Monggo-monggo sing ingkang badhe tumbas saged teng kiwa kotak niki. Ya, heeh. Luwe. Bakule iki gopleng ya. Luwih becik pati nunu timbang perpisahan keringat yakang sulisnya riwangi samud kono marang kula warga Praputra
ayo. Aku isih mampu lakeni solahu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung katukohan rimpo jiwa ragaku tak kerna kahormatan mempro rupo ngarepi yo ngalah ana putren kok bedane pol. Raupane. Yo. Urip ana kutha gedhe kuwi tak temoke asa isine kowe apa wae senadyan sesidemah oh Bola. Jos ta. Jos wae. Lah iya. Apa teman-teman? Lah ngono apa malah? Ya tak marbudana nek jamak. Jamak wae. Iya. Ngeja kok. Ngeja ale jamak jare. Kowe gulune kena iwak apa piye? Apa to ket mau kok surak-surak gulu wae iki jane. Lah kuwi abang kok. Engko curiga. Engko kerokan to, masuk angin kok. Aja kulino kerokan, jembarke kulit. Kok kangenan sithikno masuk angin meneh. Jembarke kulit. Anu pori-pori. Jembarke pori-pori dadi gampang kelebon wong, anu gampang kelebon angin. Wes Mas Karyanto angger ngene iki ger iso meneng. Ngrene apa lucu sithikno blengah. Tenan kowe. Lah iya.
urip ana kutha gedhe kami tak tukoke masalah isine apa-apa bae senadyan sesedemah mesti kalah sebadan Apik. nggih saben kader Mas Dan Sampun mengko neh. Nggih. Iki rencanaku gara-gara jam 4 lagi lekas. Kaya kowe nang ndi kae? Ponjong kae. Setengah 5 rampung kae. Lah iya, heeh. Ayo, heeh, ana neh, ana sing pelok genti to. Oh iya, heeh. Mbok ya pelok apa ya arepan? Iki sing njaluk apa mau ya? Lah iya. Ana iki mirunggan wonge. Sing nyekar mirunggan. Ya. Nek ruah, lah iya. Heeh, ya. Iki mau ana sing saka CV Kendali Sada grup. Ya. Ki anu wae di sukani apa jenenge ngenteni sing klasik-klasik wae gara-gara ki rasah gedombrengan. Lah iya. Heeh, suwun gundulmu atos. Ya sapa sing anu Mbak Pia? Ya kon jumeneng, kon jumeneng. Ya. Heeh. Cara-carane ya iya. Ngenteni. Napa? Piye kabare? Sae. Alhamdulillah. Heeh, ora melu watuk kowe. Lah, karepe kon melu watuk. Liyane do watuk kok ya umum sanak ngono lho. Lah engko aku ora iso nyenggaki, mungketmu ya nyenggaki kok. Mongkot mau kur meneng wae. Ora bae saisone mong kuwi mau aku nyenggaki. Wah iya ya, heeh wis diani wae. Imbuh lho iki. Imbuh lho. Iya. Dapuane wong senggak barang kok. Heeh. Lah iya. Kon ngopo aku? Kon ngadeg. Ya wis tak ngadeg tok. Siap gerak. Hormat gerak. Ini hormat ki kiri pot kanan. Oh sak geleme. Oh. Heeh. Elek aku nek hormat. Ora Aku apa-apa. mbiyen upacara ora tau mangkat. Lah. Ora tau mangkat piye? Melipir. Oh. Ya. Kan anu apa ngenteni? Sinten sing nyuwun? Kula. Berarti ki requestmu. Heeh. Ya. Iki lagu seneng aku ya. Oh ngono. Heeh. Ya. Awal ketemu gundulmu. Awal ketemu sapa? Mbah, Sing aku kuwi. ya ora. Sing kuwi sapa? Kuwi. Aku dhisik-dhisik dhewe ketemu ki Mbak Anggi ya. Oh ngono. Lah sing iki mau. Kuwi wis apa jenenge? Wis sembuh. Nek karo aku Karo kono ya pisan ketemu Oh, ning ngono. Praci kae. pisan aku wis melu yang telu. Seragame maksudnya- beda kabeh. Wis yo melu ping telu beda dhewe iki. Beda dhewe terus Iki aku ki beda karo dhewe. bintang tamu Liyane nyambi dagelan. abang dhewe. Heeh. Sesuk aku tukono ya seragam ya. Ya, heeh. Heeh. Wis njaluk karo aku ki njaluk apa-apa. Tak ngeki. Oh iya. Waton aja njaluk sandang pangan. Lah ngapa sandaman rong kuat apa piye? Ya maksudnya iki nek njaluk seragam entuk ning aja Heeh. njaluk sandang karo pangan. Kurang kuat. Ora tegese ki mbuh lah. Ya wis. Ya. Ora rek njaluk aku nek werung kuat. Iya entuk. Kuat kok takon ngangkat karo Kimpul kok. Karo Mas Kimbul, Heeh. kesenenganku ya Mas Kimbul. Ya. Pun cie. Biar gentenan. Lah ya ketwingi lah ya karo aku to Mas Kimbul ki. Hah? Ketwingi ning kono kae lah ya karo aku to. Antah bojone Kimpul sing nyengeni. Di streaming to iki, ora saya, ora sido. Ya ya. Yo. Langsung apa di bawah? Langsung bae. Kenangan. Langgam kenangan. Langsung Mas. Heeh. Buka anu. Ya. Apa? Celuk. Gua delok. Lho kowe iki ketwingi iki aku ki ngono kuwi lho. Angger aku rek nyuwara ngono kuwi. Ya wis ar tenan. Sik ya. Heeh. Rungokno. Heeh. Kok nek kesengsem
Ora mungkin. Oh ngono. Heeh. Ya wis. Wis duwe. Duwe serep. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni modene janji mati sesumimpen jroning kalbu Oh tuh. Juga janji dokang masih ramah merati amang sirah hati-hati rindu bengi aku tansah Wah, ternyata jebule ya. Apa? Ternyata jebule. Jebule ngopo? Jebule ternyata. Iya, sekarang Enak wae. penak ora? Enak kok larang kok. Kledang prakondo janjine datang citra galit walau bisa saupamu Makasih. Sami-sami. DP-ne sesuk. Ya, lek mau dilekeki langsung kok aku. Hah? Kok aku ora. Sing ndi? Sing kuwi mau. Kuwi iki saka Mas Eko. Donge nggo Mbak Anggi lho kok. Ngekno Mbak Anggi. Heeh, lah iya. Ya nya iki nya. Nya iki. Coklat Coklat to. Ya kene wis kaya gudeg. Coklat, abang, ijo, kuning. Coklat gudeg, suwen ya? Ya. Sesuk gudege nusul. Heeh. Jajakno wis ora apa-apa. Ya matur nuwun. Maaf, apa ngenteni request Bagong. Yo. Heeh. Yo iki request endi mau tulisane? Wah, yo duh, ora dibalekke rene ku cah ora pijiran. Ya sing anu kuwi tim tulisane sing cetha dhewe iki tulisan kagem Mbak Anggi. Lah ndi ta wong iki malah ngilang. Wah. Reti arep dipinangkane ndur lunga wedi salah tingkah. Lah iya. Nyuwun lagu mung sliramu kagem Mbak Anggi. Waduh. Ternyata jebule. Lah iya.
Ada yang apa? Menggemarimu diam-diam. Lah iya. Oh, Mbak Anggi jumeneng. Nah, iya. Aku mesake Mas Kimpul mengesuk terus. Bilang apa? Gotong jaipong ki dhewe ora ana sing emang. Ngono ki nang tengah dalan tak mobil tak trin ngono mesake tenan. Ngerti ya ngono mau tak tumpakke grobak. Lah iya. Nggih, pripun niki? Kula napa? Kan anu apa jenenge kan nampa Mas Eko. Mas Eko sing pundi? Tiyangane niku ingkang pundi? Sing mau ki lho. Endi to nggih wis sembuh kok. Wis lho. Heeh. Ngrungokke swara-swaramu lho. Ora trima nek penter ngono Fortuner. Iya, heeh. Iki gandeng sinden sing anyep dhewe. Mengapa perlune nek Mbak Anggi iki? Lah iya. Lah kula iki set-set kok. Napa perlune? Sithik omonge ning kadang nyelekit. Lah iya. Nek ora apa-apa, ora apa-apa. Silen. Ning mara-mara Mboten nggih. oh, tak kira nek kaya sing ngempul. Sinten sing ngempul? Kepake niki. Kepake. Meneng-meneng. Bengi iki nggawa ekstra jos. Gitu. Langsung napa dibawani niki? Non? Langsung. Iya. Mas Eka? Pundi to Mas iki pundi to? Panggilan kepada Saudara Eko dimohon untuk menuju ke panggung. Sajake ndelik. Dikarenakan dari itu dumateng panjenenganipun nggih dumateng panjenenganipun Kakang Mas Eko Wibowo samangke kula aturi tindak dhateng manggung krana sakmangke panjenenganipun Nimas Ayu Anggi Widyawati sampun keparengaken ngaturaken pamundutanipun Dok Iya, heeh. kejawi saking menika Iya. Ana neh ora le? Ana. Lah iya. Mantene lunga. Bar dimantu wingi. Heeh. Lah iya, ana neh ora? Ana. Ya, Gunung Jagung. Ya, iki sing enom. Oh, sing
Iki tulisane ki gunung ya. Astagfirullah. Oh anu. Iki tulisane gunung jagung, tulisane sarung. Ya. Iki sing 6 ing 3 ya. Liyane wis padha bengi kabeh. Ya. Wis ora apa-apa ya. Bali ngetan meneh ya ora apa-apa. Heeh. Sarung jagung. Ning Mega iki sing gampang-gampang wae. Mbane tok takai lagu-lagu angel ngono. Lagu-lagu angel iki ayo 100 ngono. Heeh. Ning mosok cah sekolah sanggar ora anu ya. Nek yakin gendenge aku wae kalah. Oh kalah kowe iki meng ora ana sak kuku irenge. Lah iya jadi pati. Pimpinan Kironi Awe ya. Kironi Au. Kironi Awe Chicken. Ya. Heeh, sapa jeneng Mega ngadukna ya. Ngan gek apa waras awake. Lah iya. Heeh, perhatian aku ora sapa-sapa perhatian ya, Pul. Ambok kowe to? Heeh. Yakin. Ya, kowe nek aku weruh kowe gotong jaipong ngono kae, sangka perhatianku mung tak bel terus tak liwati tok. Mesake lah iya. Kenapa Mas Da? Non, Nembang napa? sak karepmu. Ya. Heeh. Anu. Kuwi mbengi sangka mriyange tadi dibuntel sarung ngono. Lah iya. Kuncine ilang kowe mau jare. Lah iya. Heeh. Hah? Nyedot umbel. Oh. Ora kok nyedotke. Ora. Lah iya. Anggo sedot WC ae lho. Gratis malahan. Lah iya. Lan umbel. Monggo ingkang ngersakaken umbel. Iya. Heh. Yo yo yo.